kirang kompak nggih. Ibu bapak sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun nggih. Wilujeng dalu ki bapak kalian ibu masyarakat Desa Tanjung Wadung nggih leres. Nggih wilujeng dalu ki bapak kepala desa ugi bapak-bapak panitia juga perangkatipun wilujeng dalu ugi seluruh sabu sahabat Duti Wijaya wilujeng dalu matur sembah nuwun sampun hadir. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gede-gede manis campur sari sumangga Kang Mas paringi sentir. Sama
Mas Wijono. Nggih Wilujeng Dalu. Nggih, Mas THC. Tolong dibenahi dulu, dikondisikan dulu THC audio. Nggih, THC audio tes. Biasa gak ngene kok. Nggih. Nggih no. Nggih Mas. Ngaturaken sembah nuwun masyarakat Tanjung Wadung. Nggih, masyarakat Tanjung Wadung. Ini menapa perdana nggih. Perdana teng mriki nggih Mas. Jadi dalan nggih. Tanjung Wadung wis kapan ya ditanggung Tanjung Wadung. Nggih, alhamdulillah. Masalah bujangku biyen ning nggih. cobaku kene. Jenengan bujang Mas. Dulu gabung kali Cak Kamal. Nggih. Belakang saya Cak Lelur. Nggih. Cak Sudiran wis kobolot tok lho kene. Nggih. Nggih kalau wau ning Dia Ayu. sampun ngaturaken Tembangipun sentir. Sentir. Sentir ronyo. Nggih. Nggih langsung kemawon Bu pilih panjenengan Bapak Kepala Desa. Nggih. Juga seluruh anggota panitia dikasih kesempatan dulu. Nggih menawi Bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa yang mau minta lagu monggo. Niki ten pundi sih tiange? Di sebelah sana. Sebelah mrika. Nggih. Pripun Bapak? Bapak perangkat-perangkat. Mboten saged ngomong Mas tau piye. Juga ngaturaken sembah nuwun. Nggih. Nadia Didotnono. Nggih. Penggemar setia Sabu. Saudara Budi Wijaya. Juga yang meliput pagelaran Akbar dalu niki. Nggih. Di depan Anda wonten pinten niku? Nggih, YouTuber 1 2 3 4 5 6 7. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Oh, sedasa. 10. Oh, nggih. Oh, lek sampean kamera cilik Mas aku karo. Nggih. Cuma ya gak hafal. Nggih. Apa. Sing kula semerap nggih Mas Dion niku Permana. Nggih. Kali pokoke sedaya sing mboten kula sebut matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, sampun meliput Budi Wijaya. Nggih niki Budi Wijaya ludruk Andalan arek Jombang. ludruk masa kini Mas. Ludruk masa kini. Masa kini. Jadi kekinian. Kekinian nggih. Nggih Mas. Nggih, pripun? Nggih sami ngerantos Bapak-bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa. Diparingi lagu sekarang Mas Velocity yang lagi booming. Nggih. Nggih. Gerigis. Gerigis. Yo, bareng Budi Wijaya. Juga ada Aleho. Kilo barang.
Mas. Tembang saking Banyuwangi rancak banget. Nggih. Lagi booming. Nggih. Gerigis. Gerigis. Nggih. Ipun tindakan panjenenganipun Nesarana. Nggih, niku sing kata-kata terakhir kula seneng Mas. Pripun? Kula anggit dibiuki boto ngoten niku. Oh lho ta. Ora boto. Jenenge coba mengolah gini. Nggih. Iki pripun panjenengan Bapak Kepala Desa? Nggih, pripun iki Bapak? Kula paringi kesempatan Bapak Kepala Desa juga seluruh anggota panitia perangkat-perangkatipun yang menggalang dana no. Nggih. Ugi Bapak Kapolsek selamat bertugas. Wilujeng dalu. Wonten nggih. Niku wau dari Lamongan Dalem Panggang. Nggih, Mas. Sampun mlebet yang diminta satu tebang borok. Oh nggih, Lukaku. Nggih. Nggih, kalian iki wau saking penggemar nyuwuni Sumebyar. Nggih, pripun Mas? Kalau tak konfirmasi dengan delewu. Di galau. Nggih. Tasih semangat ya Ibu. Ibu, pripun tasih semangat? Tasih semangat nggih. Sing
dijawab nggih kula dongaaken mugi-mugi rezekine kathah amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, penontonnya loh kok gak krungu aku penontonnya istimewa. Nggih, monggo Mas. Yuk sebentar dulu. Saya bareng bersama Bu Dewi Cahaya. Pikiran sering ngelamun sampai ngati kabar wis sumapian rikolah ingsun arep jodohan ambah kene setan padan riko ninggah isu tak percaya yo. Itu ada problem cipungnya Mas Andrik. Oh iya. Oke, kalau untuk Sumabiar binakannya panggilan dari penggemar penggemar dia pokoknya wakeh gini pripun bapaknya bapak panitianya aman saja gino. Oke, semoga yuk sukses. Nggih Mas, monggo.
Iya, Delewung. Semoga Request Delewung. dari penggemar balok panggang yang diminta lu kaku. Oke, siap. Iya, siap. Semoga Mas Delewung borokku. Juga kembali Budi Wijaya. Anya, hei.
satu tembang lukaku neng ika rempong. Iku lono aku seneng do pojokan lah joget. Sutila kasut, sutila kasut, sebangsa sampean to, Mas. LBWC disambangi ngene iki. Temenan, Mas. Alhamdulillah banget pokoknya. Nggih, kene iki sing garakno. Awan mong sono 3. Oh, Mbok iki mang metu situ iki mang tawasno. ini 1 2, kalau seberapa 2. Sowan lah juragan yo seneng disambangi ngene-ngene iki lho. Oh, nggih niku. Rezekine akeh. Nggih, Mas. Oke, yuk tasih wedal. Nggih. Kasih kesempatan satu lagu. Nggih niku mau penggemar nyuwune bojomu tak silihe. Oleh ta, Mas? Cuma lagu. Nggih, iki namung lagu. Sekedar pemberitahuan info tugasnya bolo LBWC bidding ke daerah Segodo Bancang. Tarik Sidoarjo. Lah niku lengan jenengan. Segodo Bancang wis hadir selalu. Nggih. Ini nanggap dhewe pokoknya. Meneh dhewe. Terus alhamdulillah tanggal 1 12 ke daerah Mantub Lamongan. Nggih, mungkin paling sehat you know. Nggih. Wis pokoknya. Paringi terang juga, Mas. Alhamdulillah kali dalu niki penontonnya nggih padat. Istimewa banget. Istimewa. Oke, matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan Bapak Kepala Desa Nggih. Merenung Usian Jombang. Oh nggih. Bapak sapa nak? Niku Bapak sinten namine kula? Lali ya. Pak Tono. Iku sing duwe sapi sak kandang musian. Nggih. Wis ya lurah. Nggih, sapi setunggal lho, Pak. Mosok dul ludrukku sak jam. Lah niku sing kula nggih. Sing kula remen nggih niku mau, Mas. Ludruk sak jam. Regane wis ganti. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak rawuhipun. Nggih, Mas. Awan aku nek Banyuwan alami. Nggih niki mau menyusul, Mas. Pripun? Wonten Taman Juruk juga. Monggo. Monggo, sing pun dirum yen. Yuk. Tak silihin apa Taman Juruk? Tak silih dulu. Nggih, ya, monggo. Oke. Semangga. Dengan bareng-bareng lagi Bu Diri Jaya. Terima kasih.
Badan THJ Audio, terima kasih. Terima kasih Mas Krisna. Bojomu sesuk kasih yen penak ora tak baleke tak jajale mung sepisan wae yen rasane penak ora tak baleke lagi bojomu sesuk tak silie yen penak ora tak baleke ajane wong seminggu wae yen rasane penak ora tak baleke tak jajane tetong gurita konara karo mumah karo pantura bojomu sesuk tak silie yen penak ora tak baleke. Nggih Mas. Nggih. Oh, pindah dah. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mas Nggih, Krisna. Wilujeng dalu Mbak Meno dan kanca-kanca. Nggih, saniki MC-ne kantor. Nggih. Wau Kang Mas Sujono Pamungkas. Nggih, leres. Saniki Mas Krisna. Nggih. Nggih, pripun Mas? Kirang pinten lagu? Satu. Satu, Nggih. nggih. Pas niki wonten Taman Juruk. Nggih. Yo. Gue para Putri Wijaya. Iki lo. Ludruke. Putri Wijaya. Ning kutha Solo, muda
Nggih no, sudah cukup kudu eling lalu mas foto. Nggih Mas. Nggih terasa sudah cukup waktunya. Nggih. Nanti kita gimana wonten acara Bedayan Sekarsari. Lebih kata ewangi. Nggih. Tanda ewayu-ayu metu kabeh. Nggih. Yuk. Nggih Mas, niki sing dinanti anak kecil-kecil, monggo. Nggih. Ubur-ubur ikan lele. Aduh. Apa? Lho kok ngono do pinisilin jare. Wayaku jar